Kowe kuwi ajar-ajar dadi seniman. Lah, aku tak takon, hobimu ki apa? Kesenenganmu ki apa? Dadi kowe kan wong urip tak punya hobi. Hobimu ki apa? Akeh, Pak. Akeh ki apa? Yang pertama apa? Mancing. Mancing. Mbah, nek Iya, Pak. kowe ora apa-apa. Jujur iki. Mancing. Mancing ngobok ora aku ora apa-apa. Sampeyan mancing di waduk, aku ndak demen di waduk. Lah ngapa? Ndak penak di segoro. Oh iya ya, kenamu kok cedak segara ya. Iya dong. Ya, nggo prau ngono ya mancing. Iya. Ya. Enek sing iwake modele ya kaya sing ngendang jaipong ya enek. Enak iwak buntal. Iwak buntal. Ya bener. Wah iki kaki iki aku sinden kok hobine mancing yo mudarke wong. Ora apa-apa nek aku ngono tak jak nyoba ning ngono wae ning Dongombo kono. Loh, wong kaya aku iki langka, Pak. Jajal lek wong wedok liya ngejak nek mall ngenteni duit akeh, lah aku cepaki 100 tuku umpan budal mancing sampai sore yo. Lho, 100.000 ki teko sore ngono Oh budal. iya Pak, sak mangane wisan niku. Ya, ora apa-apa tak jak mancing. Ayo. Mancing iki hobiku kowe. Wes. Aku melu ya ora apa-apa. Salah gati pokoke lumut aku. Golek sak bagor kae. Sopo sing mancing lho? Age iki aku krungu sinden kok hobine mancing. Nganti modyar lho sinden sapa-sapa rungene age iki. Nah, liyane mancing apa hobine? Adu jago, Pak. Adu jago ya. Wes iki modyarke wong iki. Tenan lho Pak iki, Pak. Sampeyan lek golek lancuran apik-apik ning mahku kono akeh, Pak. Aku dhewe iki lancur kok jan kok. Lho, Aku ki ya lancur ya nek model sing jago kaya aku ki lancur nek model sing kaya sing gampang nek siut iki wis ora lancur iki mung kari dienggo papan. wis Pak, Pak, isin aku, Pak. Ya ora apa-apa aku ngono ku ora apa-apa nduk malah apik lho nduk ngono kuwi ya malah apik aneh kok wong wedok kaya kuwi wong aneh. Iya ndak umum wong wedok, Pak. Ya ora umum wong wedok ya ora apa-apa sesuk ajak mancing. Wis tak mancing di sumber Lawang Kulon kowe urung tau mancing daerah Dongombo to? Belum. Ya ngerti karo aku wis ning asinan kono Pak gede-gede. Ya. Ya matur nuwun ya, Nduk. Nggih. Ya. Iki mau